Ketemu maneh karo Bu An, kepriye kabari bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan wis regep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep mbahas materi basa Jawa wulangan loro lelakoning urip pasinaon loro iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 5 saka buku Tantri Basa kelas 5 ana ing kaca 28 nganti 30. Ibu langsung wae anggone mbahas iki. Wulangan loro kanthi tema lelakoning urip. Pasinaon loro ndudah teks pawarta bebarengan. Ing pasinaon iki bocah-bocah diajak ndudah teks pawarta. Kanthi makarya bebarengan, bocah-bocah bisa nemokake bagian-bagian penting kang ana ing sajroning pawarta. Kajaba iku, bocah-bocah uga diajak nyritakake isine pawarta nganggo basane dhewe. Gladen kasiji jinglengi wacan. Semaen gambar ing ngisor iki banjur wacanen pawartane kanthi cetha. Iki wis ana gambare, bocah-bocah bisa nyemak. Bangkalan. Banjir lan udan dikanteni angin gede ing dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang, Jawa Wetan. Bencana mau ngobrak-abrik tanduran parine para tani nganti bosah basi. Pari sing maune tukul ngadeg jejeg saiki dadi nglumbruk, nglimpruk nganti lesoh ora karu-karuan. Para tani mbudidaya njejegake pari-parine supaya ora kesuwen kakum banyu udan. Yen ora diangkat bisa bosok lan ora payu didol amarga wis ora kena dipangan. Senajan bisa dipangan rasane uga wis ora enak. Kandane Sutiem mbok tani ing papan kono Rabu 13 April 2016. Kandane yen sawetara dina iki udan pancen panggah deres ing Pamekasan nganti nglelepake sawahe. Amarga banyu udan panggah ngecembong ora bisa mili ing kalen. Baca juga banjir Sampang meluas rendam 9 desa. Banyune ora mili, kalen lan sawahe uga ora mili. Kahanane banyu terus mampet. Kandane Sutiem bacotake. Sutiem njlentrehake parine kudune durung bisa dipanen. Nanging amarga kahanane ora layak, mula bakal dipanen seminggu engkas. Sarambunge maca pawarta ing dhuwur, Wang Sulono pitakon-pitakon ing ngisor iki bareng-bareng karo kelompokmu. Iki gumene tulodo wang sulane mengko bocah-bocah kudu sinau maneh. Sing nomor siji, apa kang dirembug ing pawarta kasebut? Wang sulane kang dirembug ing pawarta kasebut yaiku banjir lan udan angin sing ngobrak-abrik tanduran parine para tani. Pitakon nomor loro, sapa kang aweh andaran marang bab kang dirembug? Wang sulane sing aweh andaran marang bab kang dirembug yaiku Sutiem mbok tani ing papan kono. Nomor telu, ing ngendi kedadeane pawarta kasebut? Wangsulane, kedadean pawarta kasebut ing dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang Jawa Wetan. Pitakon sing nomor 4, kapan kedadeane pawarta kasebut? Wangsulane, kedadean pawarta kasebut ana ing dina Rebo tanggal 13 April 2016. Sing nomor 5, nyapa panenan parine ora payu didol? Wangsulane, panenan parine ora payu didol amarga parine bosok lan ora kena dipangan. Pitakon sing nomor 6, kepriye kahanane pawarta kang dirembug? Wangsulane, kahanan pawarta kang dirembug yaiku kahanan kang nyedihake utawa nrenyuhake. Ibu terusake mbahas gladen kaloro nyritakake maneh sawijining pawarta. Jangkepono tabel ing ngisor iki kaya tuladane. Sing nomor 1, teks wacan pawarta. Banjir lan udan dikandeni angin gede kelakon ing dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang Jawa Wetan. Bencana mau ngobrak-abrik tanduran parine para tani nganti bosah basi.
yen ditulis ing ngoko lugu, banjir lan udan dikandhani angin gedhe kelakon ing dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang Jawa Wétan. Bencana mau ngobrak-abrik tanduran parine para tani nganti busah basi. Banjur yen ditulis nganggo krama lugu, beno lan jawah dipun kanteni angin ageng kelampahan wonten dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang Jawa Wétan. Bencana kala wau ngobrak-abrik taneman pantunipun para tani ngantos busah basi. Ringkese nganggo basa krama. Wonten beno lan jawah ingkang dipun kanteni angin ageng kelampahan wonten dusun timur desa Jalmak kecamatan Kota Sampang Jawa Wétan ingkang dadosaken taneman pantun risak. Sing nomor loro iki pawartane, pari sing maune dukul kanthi jejeg saiki dadi lemes, limpruk nganti lesoh ora karu-karuan. Para tani mudidaya njejegake pari-parine supaya ora kesuwen kakum banyu udan. Yen ing ngoko lugu, pari sing maune dukul kanthi jejeg saiki wis dadi lemes, mlimpruk nganti lesoh ora karu-karuan. Para tani mbudidaya njejegake pari-parine supaya ora kesuwen kakung banyu udan. Iki ibu wis menehi tulodo krama lugune. Pantun ingkang waunipun katanem kanthi jejeg sapunika dados lemes, mlimpruk ngantos lesoh mboten kanten-kantenan. Para tani mbudidaya njejegaken pantun-pantunipun supados mboten kedangon kakum toya Jawa. Ringkese nganggo basa krama, pantun ingkang waunipun katanem jejeg sapunika ambruk. Para tani mbudidaya njejegaken malih nanging rekaos. Sing nomor telu pawartane, yen ora diangkat bisa bosok lan ora payu didol. Amarga wis ora kena dipangan. Senajan bisa dipangan, rasane uga wis ora enak. Kandhane Sutiyem mbok tani ing papan kono Rabu 13 April 2016. Iki ngoko lugune. Yen ora diangkat bisa bosok lan ora payu didol. Amarga wis ora kena dipangan. Senajan bisa dipangan, rasane uga wis ora enak. Kandhane Sutiyem mbok tani ing papan kono Rabu 13 April 2016. Basa krama lugune, menawi mboten dipun angkat bosok lan mboten pajeng dipun sate amargi sampun mboten saged dipun tedha. Aturipun Sutiyem mbok tani wonten papan riku Rabu 13 April 2016. Ringkese nganggo basa krama, aturipun Sutiyem mbok tani wonten papan riku Rabu 13 April 2016, menawi pantunipun mboten dipun angkat bosok lan mboten pajeng dipun sade amargi sampun mboten saged dipun tedha. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.